Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Sedaya jamaah Masjid Ar-Raudhah yang Allah hormati, alhamdulillah kita tasih pingaringan sehat, iman Islam, kesempatan tasih saged nindakaken sedaya ibadah-ibadah di bulan Ramadan. Napa niku siang sholat jamaah, tarawih, qiyamul lail, tadarus, sedekah, lan itu-itune mungkin sedaya ngamal ibadah kita ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ditikaken ganjarane, di ngapura sedaya dosa-dosa kita, diangkat derajat kita. Amin amin Allahumma amin. Sedaya jamaah yang Allah hormati, tenggene akhir-akhir Ramadan ini pun cara bal-balan pertandingan semifinal wis akhir semifinal wis durung kasus final. Nah, jenengan saged bertahan ini kan berarti pun alhamdulillah bisa menyisihkan dari beberapa pemain lawan sing saged istiqomah. Ini patut disyukuri alhamdulillah. Nah ini enten beberapa hal yang penting kita perhatikan, ampun sampai kelewatan, ampun sampai ketinggalan. Jadi yang pertama kita meningkatkan ibadah kita tenggene akhir Ramadan. Ditingkatkan napa nih kualitasnya kali kuantitasnya. Salate tambah khusyuk, ngoten. Maca Quran tambah tadabbur, niku tambah kualitas. Utawa nek boten ya tambah kuantitas, ditambah jumlah. Maca Qurane rada ditambahi. Napa ditambahi sayat rong ayat, napa sahalaman rong halaman. Syukur-syukur malah saged nambahi sampai sak juz ngoten. Nek salat fardu nggih boten saged ditambahi nggih pancet. Tapi kan salat sunah enten salat darune ditambahi. Biasanya mungkin sekawan rakaat ditambahi rakaat. Duha sing mungkin biasanya sekawan rakaat. Akhir-akhir Ramadan ini ditambahi napa ngantos 8. Pokoke enek imbuhan, enek tambahan. Niki kita tiga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi ningkataken ibadah niki ten akhir-akhir Ramadan niki. Ila dakhala al-ashr awakhir syadani zaku. Apa Nabi dikencengi cara sabuke sarunge dikencengi, tekune semangate ditambahi wa ahya laila. Bengine diisi kali ibadah napa salat Quran. Bahkan wa'ai kodo ahlahu dulure keluargane garwane anake dijarake. Nah, digugai. Ayo ini salat dulu qiyamul lail wis. Mboten piyambak Nabi nek nglakoni kaapian mboten piyambak dijak liyane dijak. Ya memang mboten sampe dadi wajib, tapi kan nambahi kesunahan ten kene bulan Ramadan iki ganjaran wajib. Kalau ten bulan Ramadan salah satu keistimewaan lek nglakoni ibadah sunah diganjar wajib, nglakoni ibadah wajib ditikelaken 7 dosa. Enak nek ora ditambahi ngoten niku. Termasuk nambahi niku nambahi itikaf. Nambahi jenis ibadah. Mungkin rumiyin dereng nanti itikaf nang akhir-akhir iki itikaf. Memang itikaf niku nek niru Nabi yo wangel waduh kudu sewengi utuh utawa sedina utuh wangel. Kita iki yo imane ngene iki, cekak ngene iki. Tapi setidaknya niku enten itikaf. Nah, nek dhewe ulama napa niku ukuran durasine itikaf mboten kudu sewengi utuh, mboten kudu sedina utuh. Bikot itu makninan sah.
Cara ngono sak menit 2 menit lho pun sak diarani iktikaf. Sing penting kita mlebu masjid langsung ndonga ngomong tahmid dua barang terus langsung atine niat iktikaf. Nawaitul iktikaf sunatan ilaiha. Wis kerentak ngono wis oleh ganjaran iktikaf. Mbuh teng masjid niku 1 menit 2 menit, mbuh 5 menit 10 menit. Masih ya teng masjid niku mboten nglakoni napa-napa. Ya ora salat sunah, ya ora maca Quran, ya ora wiridan wis mlebu tok masjid wis lungguh-lungguh tok. Udah HP yang pokoke boten maksiat kok boten maksiat. Senajan to boten beda wudu. Enak iktikaf. Gak kudu duwe wudu, tur gak kudu nglakoni napa-napa. Pokoke nang jero masjid. Bahkan iktikaf niku iso digo alasan kita nek diamuk bojo. Nggih. Dene nek diamuk bojo nang omah lagi sumpek Pak. Duwe kabeh yo endi blonjoe ketu klambi endi ketu jajan iki. Aku tak iktikaf sik ngono alasane. Saya dina ali niku. Nate diuring-uring kare saya dapatin. Tenggene surat An-Nasa disebutkan. Sampai disebut Abu Turab. Sayyidina Ali Kanjeng Nabi rawuh nyambangi Sayyidah Fatimah. Bojomu ndi? Sayyidina Ali ndi? Baini wa baina musyai'un. Aku ambek dhek lagi gegeran. Sayyidah Fatimah wis ya jenenge wong itu mesti masih sak apik-apike ya kadang kan enek napone karo carane. Niku Sayyidah Fatimah. Lah nang ndi? Irangan. Wah, akhirnya Kanjeng Nabi ini baru soal golek aina buat golek sih kepanggil ten masjid. Kanjeng Nabi ini tenggene raqidun fis masjid. Ngono, sare ten masjid Kanjeng Nabi. Lah masjid zaman riyen kare zaman saiki kan beda. Masjid Madinah awal-awal zaman Kanjeng Nabi kan lene lemah langsung. Mboten enten tekel, mboten enten lemek karpet mboten. Langsung sehingga saya dina Ali itu ngicorku bantalan serban wis serban masjid. Enak langsung mulai ganjaran iktikaf senajan sare. Niku nek dielmu oleh ganjaran iktikaf. Lah sampai napa serban niku loro. Akhire pipine niku nemplek lemah. Wajahe niku nempel lemah. Terus kan Kanjeng Nabi rawuh ya Allah mantuku rek. Mari kira karo bojone terus nang ngene masjid ditimbalikum ada turo wis enak itu lho ada turo ya wong sing mepet lemah gitu wae. Nah itu iktikaf iki. Boten nglakoni napa-napa, boten wudu, pokoke nang masjid wis niat. Niku sampun pikantuk ganjaran iktikaf. Lah sepinten ganjaran iktikaf ya selama kita teng masjid. Nek kita medhen ya wis putus ganjaran. Jadi semakin lama kita teng masjid, ya semakin akeh ganjaran. Napa malih syukur-syukur ditambahi salat sunah, tahiyatul masjid, tambahi maca Quran, kesel maca Quran, wiritan, sendin, sholawatan. Pokoknya boten maksiat, pokoknya boten maksiat aman. Niku sing pertama. Nambahi bahkan Kanjeng Nabi niku iktikaf mboten 10 dina terakhir. Tenggene taun sedane Kanjeng Nabi sing tenggene napa khina tawaffaur Rasul, khina tawaffallah iku Kanjeng Nabi nek iktikaf mulai 10 sing pertengahan. Berarti mulai 10 utawa 11 Ramadan. Sehingga para rawi ngriwayataken bahwa yang takif isrina Kanjeng Nabi iktikaf 20 dina. Tenggene akhir hayate niku saking pentingnya iktikaf tenggene bulan Ramadan. Lajeng sing nomor kalih sing boten kalah penting malih niku ampun sampai kelalen, ampun sampai kelewatan menunaikan zakat. Luwe-luwe iki sing wajib nek tenggene suasana Ramadan utawa menjelang Syawal iki zakat fitri. Nek zakat mal monggo lah jenengan ukur piyambak. Nah, aku iki bondoku sepiro.
kira-kira pun wajib napa derek nggih. Saing duwe sawah wis wayahe panen napa derek. Panene sepiro nek umpama sak ton 3 kintal ya wis wajib zakat. Gadah. Tapi nek umpami utawa sing 850 kilo nek upo beras timbangan iku wajib zakat. Nek mboten ya sedekah mulai nek mboten mencapai niku batas minimal utawa iso. Nek sing duwe toko ngoten zakat bicara nek umpama mencapai iso nek mboten nggih mboten sedekah mulai wis mari fitrah hari kamu fakir miskin ya tanam. Nah sing paling penting kan sing mesti kangge kita sedaya insyaallah kan ya zakat fitri. Niku koyokane gak ana wong Islam sing mboten zakat fitri. Karena sak melarat kita niku tetep wajib zakat fitri sak melarat kita. Karena ukuran zakat fitri niku mau minimal sangat. Sing wajib zakat fitri niku sinten? Nggih niku wong sing jek iso duwe jatah mangan bengi takbiran karo isuke. Cara mujik duwe jatah mangan luwih saka sedina. Kita sak melarat-melarat insyaallah jek iso mangan di 2 menit, di 2 dina, 3 dina kan tasik ada. Napa rupa duit, napa rupa beras, napa rupa napa niku mie to pasti kan ada jatah. Ngono, sak elek-elek gitu. Nah, makane wong Islam kabeh insyaallah kabeh wajib zakat. Cuma mboten kabeh wong iso ngampani zakat. Nah, ini mangke ditingali napa fakir napa miskin. Sing penting ampun sampai kelewatan zakat fitrah ini. Zakat fitrinya ampun sampai kelewatan. Nah, iso iki memang wajib itu kan maghrib takbiran memang. Nembe wajib zakat fitri niku maghrib takbiran. Napa takbirane Jumat malam Sabtu napa sing Kamis malam Jumat, sing penting malam takbiran nembe wajib. Tapi jenengan bayaraken saniki ben boten gak ada tanggungan. Nggih mboten apa-apa. Malah lega jenengan cara nulis gak kepikiran ngono iku hukumnya wajib. Karena zakat fitri niku masyaallah ora kaya kewajiban liyane. Kewajiban liyane niku nek cara kelewatan niku dikodho saged. Contoh kaya salat. Jenengan sare umpami mantun saya terus sare nembe jam kali jam 3 sare dilalah keblabasan subuh tangi-tangi jam 8 lah tangi jam 8 niku kira-kira secara hukum jenengan tasik wajib sholat subuh mboten tasik. Nah jenenge kan sholat qadha iki wajib tasik. Nek zakat fitri mboten. Zakat fitri kelewatan nek wis maghrib tanggal 2 Syawal kok dereng zakat. Masih kita dalaken mboten saged. Dadi secara hukumnya lek sekali zom ya zom wis. Sekali hangus. Mbok dijoli 2 karung, 2 trek mboten saged. Niku zakat fitri istimewa bener remeh. Nek 2 kilo 8 utawa 3 kilo. Tapi nek sekali kelewatan hangus. Kita dianggap tahun niku mboten zakat. Masyaallah parah. Lan niku nanti kedadosan teng sahabat nanti. Ampun ngremeh. Apa tak mungkin wali kok kanca-kancane akeh barengi. Ampun nonton. Sahabat niku nanti enten sing sutek sahabat. Terus matur Kanjeng Nabi, kula ijoli 2 karo 2 trek. Mbok ijolono 2 gunung Uhud lho. Ra iso ngenteni zakat fitri sing mak 3 kilo tok mboten saged. Karena niku penting sangat zakat fitri ampun sampai kelewatan. Nomor 3 yang penting kita perhatikan gini ku jumlah utang poso. Jumlah utang poso bolonge kita niku pinten. Nah, niki ngantos sak ini pun enten sing bolong dereng. Calon dereng ya aman nggih. Nek jenengan kula percados, tapi jenengan ampun mikir awake dhewe. Jenengan enggak ada keluarga, enggak ada garwa, enggak ada putra, mungkin bahkan enggak ada wayang. Niku ditangleti. Nah, Nduk, mantuku, sampeyan wingi poso wis jangkep apa? Duwe utang pira dicatet aja sampe kelalen.
putrane sing wis balik-balik nggih, putune sing wis balik-balik tanglet. Karena kadang kita wis kadung seneng riyo iku sampe lali wis ndek utang poso piro lali. Akhirnya wis gak bisa bahkan sampai ketekan Ramadan malih wis lho. Aku tahun ini proses uji ndek utang 3, ndek utang 5, bahaya. Kena denda fidyah yo poso yo fidyah mergo sampai kelalen. Pelanggaran kalau. Nah, makanya mantun riak yo dicari dicatet utawa ditangeri kalenderi napa-napa. Mangke mantun riadin langsung ndang poso nyaur poso padha. Ora usah kemalan-kemalan Syawal barang. Jenengan Syawal iku nek mboten gadah utang poso monggo. Lah lek tasih gadah utang poso kok kemenek Syawal, lah malah terus ulama mboten sah niku. Mergo jek duwe utang wajib. Enak sing ulama iku ora semen. Jek duwe utang wajib ora oleh nglakoni sunnah. Nonton. Bener sajane iso ditunda rono-rono tapi kita mboten ngertos nyawa kita sampai kapan mboten ngertos. Nek mboten jam-jam sahur niku kuwatir mlebu dawuh Kanjeng Nabi man mata wa alaihi siyam. Wong mati sampai duwe utang poso iku sing soro ahli waris. Engko ahli waris niku fasonaan bu wali. Satu pendapat sing kodim niku dikengken masani keluarga utawa dibayari fidyah. Iya nek keluargane ngerti. Lek keluargane dikandani, lek keluargane gak ngerti berarti mayit iki matine jek duwe utang poso. Masyaallah dadi tuntutan di dinten akhirat. Ya mungkin kita sedang diparingi umur panjang dan sehat husnul khotimah. Jadi kita sama sekali ditimbali Allah mboten ada tanggungan apa-apa. Baik tanggungan dan Allah apa maneh tanggungan nggih sesama manusia hak adami. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.